Ya. Yo. Monggo pasukan nganti bergoyang pamit kempor. Ayo Mas Paidi, Pak Haji Dedi. Asik. Ayo Mas Paidi. Asik. Sing demam mudhun pakai kemis. Yoga.
nganti lagune napa malih? Bablas ki apa, Pak? Loro ati loro. Oke. Oh si kucing. Si kucing. Oke. Si kucing Pak, abis ini ya Pak. Monggo. Ning apa sliramu
goyang Pak De Pak Imin Pak Haji Dedi Mak Iyam juragane kerupuk yuk kek yuk Mas Sujo Dereng telas lho niki. Bablasnya tringsingan, Cok. Dereng telas niki. Pak Paryo kelangenane Pak Paryo mboten HE Pak Paryo. Engko HE yang ngertelingsingan. Oh iya. Lali aku. Oh nggih nggih. Mong jalar. HE dipaksa. Spesial ke Pak Paryo kelingsingan. Monggo makin Ampun ragu-ragu. Aja. Ya ampun toh, Pak. Nah, siji kan. Siji meleh Pak becik sekolah lho, Pak.
Niki penyanyine wonten papat, Pak. Barang sampun papanggian nyatane jur loro katine liwat kepisahan batine jur tambah tresnane. Matur sembah nuwun Pak Paryo. Matur sembah nuwun. Kibote mlebu. Teman makan teman, gak punya pikiran, teman makan teman ler, gak punya perasaan. Sama kui. Spesial Pak Daryanto. Asik. Asik Pak. Bersama dengan Anjar Bukilmati. Buina. Tutu bodo tutu rupa mung atine dadi totaline saben gendro kasane malah ngon tresno Jamah lupai yen urip bolan godane wade suprandene aja nganti dadak dadi gawe. Mugi-mugi dados jampi saya ya Mas Dar. Renok ing penggalih. Kurang gumyak ya nanggap dhewe Mas masih. Heeh, komen ae sapa kuwi? Murah Sapa wi? koe. Sapa wi? Sing endang kuwi lho. Sing endang dhuwur kuwi lho. Bocah kaya wasit ngene ngondol-ngondol. Wasite gundul. Jek lara ati aku wasit. Kayak Om Landa. Ya Dek, masukin Dek. Maduke semua campur
Iki ya diaturke sisan wong Dik Nanda iki mau mrene nyangoni karo Anjar. Heeh. Malik ning pelok 6. Imbang ana katresnanku sisan. Engko suket teki nek sing nyanyi. Oke. Bintang tamu gue Setar. Oke. Ika Moriska. Oh Masya Allah. Mana? Rizka ini gak Oh nyanyi. baik. Ini lanjut ya Om. Heeh. Ayo. Mas Budi ki ning kene bolak-balik nyangoni 50-50 ki mau. Mosok neng Mas. Kuwi juragan Ciki yo an. Heeh. Aku sudah dikasih belum ya? Ronggon sijine ning Cibubur, sijine Depok. Oke. Sapa kuwi? Pantesan kok bolak-balik nyangoni batinku wis sugih men ya ngono. Sumpah. Sapa? Wong ndi? Piye Mas? Ngenten iki lho Mas Lurah.
Mungkin yang pun sekeco gitu. Mungkin yang pun sekeco nembang melih. Gandeng menika terus masuk angin. Siapa ki? Mas Lurah. Oh Pak Lurah sakit, ya ampun Pak. Bapak udah Ajar, minum iki obat ojo tuh. selintisan. Bapak tuh ya kalau tak bilangin tuh kalau waktunya malam tuh tidur Pak. Jangan suka telepon-telepon makanya Pak. Kan jadinya masuk angin kan Bapak kan? Tahu dong. Kan tadi Bapak ngabarin aku kan? Ngati-ngati Pak Lurah. Heeh Pak. Kula ngrakati dhek mun telas tunggal mobil setunggal. Loh iki ben biar sembuh itu Nek bengkok ajeng mboten garap terus mong terus kae monggo. Anjlok disuwuk. Ini kalau mau sembuh katanya kata kodam saya itu harus sedekah dulu. Alah, bocah apa? Loh, Mas Yo, Nanda. lanjut ya. Mongko Anak di mana? Anak kambing saya. Spesial Mas Nanda asik. Modu mong Iya modu kiswo. JS. Berapa foto? Mas Nanda. Saben dina mung ngalamun jroning sepi Jane perawan apa? Hah? Perawan kok kaya ngono. Loh. Iki Mas gur. mana? Sapa wi? Perawan kaya Grand Max. Iki keluaran baru loh Om. Ya baru-baru iki rada enek bentuke saitik ngono lho, kaya pelos apa. Emang aku kurang berbentuk apa sih Om? Masya Allah, Masya Allah. Iki ditelaske disuwuk. Engko terus bintang tamu dijumenengke. Capek aku. Capek. Keringetan bareng. Aku butuh penyemangat. Oksigen apa piye? Boleh. Pak Lurah ada perkorin toh. Pak Lurah cemburu nanti. Oh iya, jeres. Nanti dia WA aku loh. Nanti aku diblok loh. Ya, masukin. Siapa kuwi? Mongko
Suryono madu kesmo campur sari Botrek bergoyang boros tenan iki. Madu Kesmo asik bersama dengan Anjar Setiawati. Ayo Mas Joko, Mas Ujo. Pak Giono monggo Pak Giono.
tahu jurangane kuwi. Oke, jurangane bakso masuk ke
Telingsingan. Telingsingan. Nggih. Monggo. Juragane buwe enggak? Engko. Wah, satu ya. Pak De Paryono. Monggo, jengkar. Malah ngeseloti piye. Oh, nggih. Bali. Nggih. Nggih no. Lho. Hae Pak, matur suwun. Bareng sambut
jare. Hae Pak. Ongko sik meneh. Oh, teko bengi Pak. Wah, siap. Tenang mawon iki. Wis jurakane kowe niki. Jurakane siap. Sapa kuwi? Imas. Sapa kuwi? Apa? Oh Jaldit kuwi. Nanya apa? Kuwi Mas Sinti Sampursari. Oh nih, Mas Parno nih. Terkenal teng YouTube ini. Mas Parno. Oh, lah wayah hae ngono lho Pak maksudnya. Oh, hae tretak-tretek. Nek arep hae karo aku wae. Ora, ramat tua. Maksud ngono tok. Bareng sampun Aja jengking. Hah? Kowe aja nungging. Anumu ketok kuwi. Ya ben itu strategi marketing lho, Om. Lagi kok malah marketing kaya ngono lho. Heeh. Dingeti sing ngibot kuwi lho. Ya. Mesake aku. Nyalahke tanggane ya Mas Delanda. Biar awet muda. Ya maksudku karo aku ae rasa karo sing buri-buri. Tak tutupin anu ora dikiperi. Ya wis iki sapa sing hae wayahe ya Pak, hae Pak. Nah, lagi dong. Aja sama.
ki contoh yang baik ya Om ya. Hmm? Pak Kemes ki contoh yang baik. Ya, sekali-kali baik, sekali jauh. Nanti contohin yang baik lagi dengan yang warna merah ya Pak ya. Sapa kuwi? Salah, sik. Sik ngantuk. Aja semana. Matur nuwun, wangsul Mas Boge.